Nuwun sewu. Nuwun wonten ngarsa para sepuh bini sepuh ingkang satu kinurmatan. Mligi kunjuk ngarsa panjenenganipun pangarsa atul wonten ing lalatan Desa Pakalrejo. Bobo Kepala Desa. Ibu punaputini sedaya perangkat pemerintahan ingkang tansah tuhu kula bekteni menggah dawuh dawuhipun. Ugi wonten ngarsanipun para kadang Sutrisna. Ugi mboten katulemben sedaya para adilenggah kakung Mbah Putri, para undangan ingkang satuhu kinurmatan. Sowan wonten ngarsa cengandika para tamu pilenggah ingkang kinurmatan, prikonco OMG campur sari ringkes wonten ing arah hina punika. Ugi kawistara Besan Sutrisna sampun kepareng arawuh wonten ing pawiwahan punika. Pramila sumangga katuraken sugeng arawuh, sugeng pinarak wonten papan ingkang sampun samapta. Nuwun, nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ngarsanipun para rawuh dalah para lenggah ingkang bahagia mulya kadang pisan susrena ngaturaken sugeng rawuh pinarak kanthi madu madina keng penggalih pawiwahan prasaja kalodhangan wonten ing sang menika ingkang kawula dene panjenenganipun Bapak Sarmanto dalasan Ibu Sukarningsih. Dawuhipun risang pengantin Rizky Santoso kalian Roro Ayu Anik Kurnia Rosida nedya kaburwakan. Hamurwakan kondo kinarya jejeng santi nulya. Nuwun kawula nuwun madhekening tasing madikan nugraha saha wilasaning Gusti ingkang amudha wasesa ingkang sampun paring ambabar gumlaku kawilujengan miwah kebagas warasan mugi tansah tumandhik kajiwa kasarira wonten jiwangga panjenengan sedaya dalasan kawula waradit sagung dumadi rahayu raja niskala wonten ngarsanipun para pepunden para sesepuh dalah aji sepuh ingkang agung amastuti minangka pepayang katamna ingkang pantes pinundi-nundi dalasan kinabekten para alim, para ulama, para kiai nasagami ingkang ana ing pamasrebda ing pitutur minangka panutuk dhateng manembah ingkang sedulur ing bukti pangemban pangabeten bojo sateng negari pamong pamarentah desa Bakalrejo nggih panjenenganipun Bapak Mutarom minangka Kepala Desa-Desa Bakalrejo saha staf prangkatipun ingkang anamut Budi Darmo. Kadang pisan sustrina inggih panjenenganipun Bapak Sarasa Ibu pon dalasan. Pangarak pangamjong pinanganten sekalian kami saking tlatah Galangan Gentan Susukan Kabupaten Semarang ingkang minwe suka basuki. Kadang pamet budaya M Sampursari ingkang kala tresnani datan katalumpen para kadang wedha muda tumaruna sumrambah para rawuh para lenggah tamu senedahan kakung miwah putri ingkang kalingga bodhaning akrami
kanthi pepayuhan budi rayu linambaran tahap sureng budi so ngaturaken sewu agung aksama pinaringna kula marak mangarsa ngadeg jumantaka yak indahing swasana gembal kapadikan panjenengan ingkang saeca wawan pangandika Prabetes nuhoni keparingipun pamugati panjenengan Bapa Sarmanto dalasan Ibu Sukaningsih kepareng kawula ambuka warang suka wenganing wicara dwaraning kandha kinarya jejering pambiwara kepareng ngaturaken menggah runtutipun tikti laksana gati adicara wisuda palakrama mundhuh mantu wonten ing kalodhangan siang punika katiti ing kalodhangan siang punika panjenenganipun Bapa Sarmanto dalasan Ibu Sukaningsih nedya netepi darmaning sang darmaning sepuh angrakit sekar cempaka mulya amargya suta amiwaha siri Mula kanyamaken Atmaja putra kinasihipun ingkang sesulihipun Raka Mas Bagus Rizky Santoso ingkang sampun sembodo kadegdya Jatukrama pun Rara Ayu Ani Kurnia Rosida putri tanuri panjenenganipun Bapa Saroso Ibu Poniem wijil saking Tlatah Galangan Gentan Susukan Kabupaten Semarang. Mugi dawuhipun sang pengantin sekali tansah menenggya wiluji pikantuk rindu-rindu saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Anggo masih jejering titah sawatas monggun kala dherekaken manungsa puja astungkara puji pastuti muji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang akarya ingkang sampun kepareng aparing lumpih bareng barokah nikmat hidayah serta inanipun ingkang kaparang kadumateng kala panjenengan katiti rahayu saking dumadi tansah kajiwa lan kasarira satemah kula panjenengan wonten ing kalodhangan saged nuhun menapa ingkang dados sendhanipun Bapa Sarmanto kanthi manggih wilujeng datan pambet. Shalawat dalah salam kita tansah kunjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tengah menggah syafaatipun fi hadzal yaum hatta yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin. Tunggap titi mongso prayogi kepareng kala aturaken menggah runtutipun tata laksana dicara ingkang badhe lumati wonten ing kalodhangan siang punika. Kaparwakan dacara ingkang angka setunggal inggih pambuka tumuli kalajengaken wiswanipun Atmaja pinanganten sekalian saking sasana pangalereman manjing ing sasana wiwaha kalajengaken tata cara candhipun inggih upacara lung tinampen atur pasrah panampi pono atur pasrah panampi daya-daya ing sapanganten sekalian kaboyong dening Rama Ibu sekalian manjing ing sasana renengga manjing ing kursi palakrama kanthi samanganipun barokah waosan sholawat asraqal sesarengan purna pasrah panampi tumuli kalajengaken menggah tata cara candhipun nuwun inggih atur pambagya wilujeng saking ingkang pekugati ingkang samanganipun guna saking panjenenganipun Bapa Mutarom paripurna atur pambagya raharja tumuli kalajengaken adicara salajengipun inggih istirahat. Purna adicara istirahat kalajengaken waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an Karim. Menangka purnaning gati wikados kula waosan doa ingkang samangke kasuwaken barokah saking panjenenganipun Al-Mukarram Gus Yai Farid Silahuddin. Ngarsanipun para rawuh dalah para enggah tamu sedahan kakung milah putri ingkang sinebok ing pakurmatan makaten menggah runtutipun dilaksana acara wisuda tali dharma ngunduh mantu wonten ing kalodhangan sang punika ingkang kawula dina panjenenganipun Bapa Sarmanto dalasan Ibu Sukaningsih kawula ingkang minangka pandiwara makarya sesarengan OMD Campur Sari Oge Sound System so mel dekorasi aturaken sugeng lelenggahan pinarakan
Marta kenang pangali nuwun matur nuwun. Tam sadarum saderengipun adicara kabuka semangga dhateng para kadang pamuladi kadang prasugata kadang irmat kepareng manembromo atur pasugatan unjukan wedi daharan kangge miyak semi semasana kadang campur sari OMG kawula aturaken paring panglibur sak watawis semangga Iji matur agunging panduwun kunjuk panjenenganipun bapa pangendali para ingkang sampun paring wekdal dumateng kita sakadeng. Kinen handhereaken menggah tindak lampahipun para kadang krida dharma, para kadang sinoman ingkang kepareng hangaturaken menggah pakurmatan kunjuk sangyaning para atilenggah. Monggo para kadang imat kala semanggaken atur lelati dhateng para tamu sedahan. Kuku sing tupa kang kumelun ngening ngentiasa ngapake kamengku sagung jajahan nanging sangat angin kipi sang resi kaneka putra kang hanjong sanggeng wiyati sang resi kaneka putra kang hanjong sanggeng wiyati Samapta ing gati prikanca OMG campur sari. Ayo ca. Yang suan jadi mana? Aku citra
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah utawi nyebut asmaning Allah, sifatnya Allah. Ar-Rahman ingkang Maha Welas, Ar-Rahim ingkang Maha Asih. Nuwun sewu kunjuk katur ngarsanipun para sepuh pinisepuh ingkang satu kinurmatan. Mligi kunjuk katur baraya ageng pisan sutresna nunggih ingkang mijil saking laladan Galangan Desa Gentan Kecamatan Susukan Kabupaten Semarang. Nunggih panjenenganipun Bapa Saroso Talah Kutrah kula wangsa ageng. Sowan wonten ngarsa panjenengan sadaya para tamu prikanca OMG Campur Sari Minimalis. Wonten ing rahina punika inggih nderek tetungga wonten ngarsanipun Gusti mugi jumangkaing risang kemanten saribit Raden Mas Bagus Rizky Santoso dalah sangagarwa inggih Roro Ayu Anik Kurnia Rosida. Mugi saestu tansah manggih ing kamulyaning Sang. Ing sak mangke sak laku jantranipun tansah pinaringan pepayungipun Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Menggah pisuwan kula wonten rika lenggahan enjang tunggap siang punika kanthi sesanti hangaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera katur kita sami. Shalom. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan, rahayu, salam waras. OMG Campur Sari nganti 2.3 cacahipun. Mila kajemengaken wonten ngarsa panjenengan sadaya para tamu pilenggah ingkang satu ugi nurmatan. Mijil saking alaladan kita Salatiga kanthi hangagem busana kanthi werna ireng mengku werdi iri drengki boten pareng kajumenengaken diajeng Riza Amora. Sugeng pepanggihan wilujeng enjang Kyai. Sugeng enjang majawon. Sowan wonten ing laladan dusun Dolok, Desa Bakalrejo, Kecamatan Susukan, Kabupaten Semarang, Jawi Tengah, Indonesia. Dunia. Komplit. Cek. Terima kasih rawuhnya. Dari rumah jam berapa? Jam 7 majawon. Kaya cah sekolah. Ngaten. Dene ingkang angka kaping kalih mijil saking laladan Jawi Timur. Aduh tenan iki. Menika sak kidul mbriyon sak lor Blongoran. Wah. Ajan adoh Jawa Timure. Diajeng Risti OMG Campur Sarinya Indonesia. Diajeng hari ini kamu cantik sekali Masya Allah. Alhamdulillah. Ya kan karwane Kok garwane lho jek single ngene lho. Single loh. Nom-noman lho iki. Single. Apa kabar hari ini? Alhamdulillah sehat bahagia. Doa dari Risti untuk mempelai. Sampeyan ingat ngantene? Iya Mas Rizky. Saiki ketok kaya piye ya? Kaya Saiki Raden Harjuno. Wah, ketok rada ganteng. Alhamdulillah. Jan, ning rada ndredeg ning kono. Alhamdulillah wis sah ta ya. Sampun Sudah sah. Diucapkan selamat menempuh hidup baru Mas Rizky. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah dunia akhirat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kayak MC-ne ya, pokoknya sakinah mawaddah. Jantenan ya, jantenan. Dene ingkang angka 3 kadherekaken widuwati ingkang mijil saking laladan adotenan iki saking pundi Mas Sudi? Saking pundi? Niku gawane Mas Sudi niku. Iki gawane Mas Sudi soalnya.
Saking putih. Punika saking nabire. Wah, aduh banget iki. Papua loh. Papua loh ya. Papua kono sing kaya neon kaya ngene ya Mas ya Allah ya. Kajumenengaken diajeng Vivit Fidel OMG Campur Sari. Semangat di pagi ini, semangat pagi dan salam jumpa. Ya, selamat pagi Nah. Pak MC. Jangan tenan. Kalau bahasa nabire aku suka kamu apa ki? Aku seneng karo kowe. Oh ngono. Ya jan. Karang mesti kursus karo Pak Udi ya ta. Matur sembah agung panuwun rawuhipun. Wah, jan Matur tenan. suwun. Ugi matur agung panuwun kunjuk katur Roko Mas Dandung Widiatmoko sarjana pendidikan dalah prikonco OMG wonten ing siang punika ingkang sampun amitatos dumateng kita sakadang kinen nderek dongaaken Mas Rizky dalah sang garwa. Sugeng pepagian salam hangat OMG Campur Sarinya Indonesia.
Mekaten menggah pepanggihan wonten ing enjang punika ing wasana wekdal kakonduraken panjenenganipun Bapak Pangendali Wara nuwun sumangga. Nggih ngaturaken gunging panuwun dhateng Kadang AMC Campursari. Kunjunganipun para rawuh dalah para lenggah tamu sendahan kakomyah putri ingkang mambek ingkang lenggah sinebok ing pakurmatan. Kepareng semangga paewahan prasaja kalodhangan wonten ing siang punika kita buka sarengan kanthi waosan umul kitab. Mugi-mugi nyarang rindu saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Anggenipun saat maca pinanganten sekali nggih. Raka Mas Riki Santoso dene Roro Ayu Ani Kurnia Rosida anggenipun badhe layang sambutan bayan tansah pinengka suka basuki mangke bagya mulya wit donya dumugi ing delahan. Ridho illahi taala wal syafati Rasulillah wa ala diniyah wal ijabatil mas'ulah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal jami'an ya rabbal alamin. Tumuli kajengaken nggah total acara candhikipun niki. Biswanipun saat mojo pinanganten sekalian saking sasana panglarman mancing ing sasana wiwaga. Dumateng panjenenganipun Bapak Wahyudi minangka cundhakaning atur cundhakan lampah kala suwun nganti saat mojo pinanganten sekalian mancing ing sasana wiwaga. Lumaksanipun saat mojo pinanganten sekalian cinandra. Mugi ing marga-marga tansah manggiya wilujeng. Gesung pambagyo marang sekaring pengantin sekalian inggih Raka Mas Rizky Santoso kan Roro Ayu Anik Kurnia Rosida dijil saking sasana panglen manjing ang sasana wiwaga kadherekaken dening Rama Ibu sekalian. Kawis tansah maja pinanganten kekalih anggenipun lumaksana tansah kegandengan asta runtung-runtung harerentengan prasasat renggang kula kemepyur bulut kaya-kaya orang rapi ingin ginggang senajan amung sak rambut tan kendhat sang kekalih nuhung rung-rune mesti sinisanan nganggar barane asmara kaneding makantar-kantar eneng dodok tindakipun saat mojo pinganten sekalian kadhereke dening Rama Ibu sekalian Juring nolo tansah memuji mangesti marang kasane Gusti. Mugi-mugi anggenira anggap dur lalumban madane babahan agung tansah minangka suka basuki mangya kabejan kamulyan. Sembodo ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu basuki ingkang kaesti raharja niskara. Datan karasa lamun tindak ira satmaja pinanganten sekalian sang modum mugi unggihan ingkang tinuju giya kandhut tindak ira ing sasana wiwaga. Lulus raharja tindakipun satmaja pinanganten sekalian mijil saking panglarman manjing ing sasana wiwaga tumrap badhe kaadane wontenipun tata upacara long tinampen atur pangantika pasrah panampi. Wontenipun kepareng badhe atur pasrah inggih panjenenganipun Bapak Wahyudi minangka taling basa saking panjenenganipun
Bapa Surasa dasan Ibu Poniem daya samangke katampi dening panjenenganipun Bapa Kus Indana Zulfa minangka Suresarisa kaki panjenenganipun Bapa Sarmanto Ibu Sukaningsih. Amba bilih sampun sameta gati sawuking diri sasana saha pandaya swara kasumakake nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramasy syifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. An-nikahu min sunnati famar rohiba ang sunnati falaisa minni amma ba'du. Enggang satuhu kinabekten ngarsanipun para sepuh pini sepuh, para alim ulama, para pangembating praja satriyaning nagari, tlatah dusun Dolok, Desa Bakalrejo, Kecamatan Susukan. Mirunggan panjenenganipun Bapa Kepala Desa Bapa Muhtarom Songsong Agung ingkang Hambau Reksa Desa Bakalrejo, ingkang hamengkugati Sohibul Hajah panjenenganipun Bapa Sarmanto sekalian Ibu mempelai berdua yang berbahagia, Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Nuwun kawula minangkani saking kadang kawula sepah panjenenganipun Bapa Saroso sekalian Ibu kapurih atur pangandikan hama serahaken temanten sarimbit. Hananging saderengipun pangandikan pamatur pasrah kawula estoaken langkung rumiyin sumangga kita sareng-sareng hangambali tansah syukur alhamdulillahi rabbil alamin wonten ngarsa Gusti ingkang Maha Agung, Gusti ingkang akarya jagat Allah Azza wa Jalla, ingkang sampun paring sedaya kanikmatan sehingga kita saged makempal manunggal ijabatud dakwah wonten acara walimatul urus hamba yang kari ngunduh mantu putra kakung kinasihipun Bapa Sarmanto sekalian Ibu ingkang asma Bagus Rizki Santoso ingkang sampun hanjatu krami kalian Roro Ayu Onik Kurnia Rosida putra putri kinasihipun Bapa Saroso Ibu Poniem. Alhamdulillahi rabbil alamin akad nikah sampun kalampah rikala dinten Ahad Wage nyarengi tanggal 28 Desember 2020 tabuh jam 8 enjing wekdal iring bagian kilen wonten ing dusun Galangan kanthi peranatan agami tuwin nagari Jangkep. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Salam sholawat mugi tansah kasanjungaken dumateng junjungan kita baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya ingkang hadir wonten menika majelis benjang kaakenono kacateta dados ewonipun umat ingkang pikantuk syafaatul muzma wonten yaumil qiyamah. Amin. Bapak Ibu hadirin hadirat pramila enggal-enggal kemawon pangandikan pasrah badhe kawula estoaken.
Pamatur ingkang rumiyin piyambak panjenenganipun Bapa Saroso lan sedaya gotrah pangarak pangamyong temanten sarimbit. Syukur alhamdulillahi rabbil alamin saged silaturahmi hanglarapaken temanten sarimbit saking galangan dumugi ndolok kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Dene pamatur ingkang nomor kalih panjenenganipun Bapa Saroso lan sedaya gotrah keluarga ngaturaken salam taklim katur dhateng Bapa Sarmanto lan kelayan ibu lan sedaya gotrah keluarga kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kasainan, katentreman, kabagas warasan tansah lumeber dateng keluarga ageng Bapa Sarmanto selan ibu. Dene pamatur ingkang nomor 3 menggah pasrahipun temanten sarimbit pramila kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Temanten sarimbit kawula aturaken, kawula pasrahaken, kawula serahaken dhateng Bapa Sarmanto sekalian ibu lan sedaya gotrah keluarga. Mugi katampiya kanthi suka renenaning penggalih, katampiya kanthi lumaing asta kekalih. Ambok bilih temanten sarimbit cumondhok wonten ing ndolok mriki kasuwun kaparingana pendidikan wulang wuruk saengga benjang dados suami istri, calon bapak, calon ibu ingkang tanggel jawab. Saestu mugi sinarengan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala temanten sarimbit mugi-mugi pinaringan rahayu wilujeng ayem tentrem dipun gampelaken anggenipun pados rezeki, dipun tebihaken saking godaning katresnan, enggal-enggal dipun paringi dzurriyyah momongan putra putri ingkang sholih sholihah saengga saged ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dene pamatur ingkang nomor sekawan saestu anggen kawula sarombongan nderek silaturahmi Bapa Saroso sekalian ibu boten hambeta punapa-punapa namung beta sanak kadang tangga tepalih patepangan saengga saged ndadosaken bot repotipun saking keluarga ageng Bapa Sarmanto. Pramila Bapa Saroso lan sedaya gotrah pangarak pangembyong hamba bilih wonten kekirangan samudayanipun ingkang boten saged handadosaken gumbiraning manah saking keluarga ageng Bapa Sarmanto. Kawula minangkani saking Bapa Saroso nyuwun pangapunten ingkang kathah. Dene pamatur ingkang nomor gangsal hamba bilih adicara pawiwahan hambayang kari ngunduh mantu sak mangke sampun paripurna. Kawula sarombongan badhe nyuwun pamit nyuwun doa pangestu mugi-mugi bidal kawula sak rombongan saking ndolok dumugi galangan tansah pinaringan rahayu wilujeng tansah pinanggih dumugi dalem soang-soang. Dene pamatur ingkang pungkasan kawula ingkang minangkani saking Bapa Saroso anggenipun atur pangandikan hama serahaken temanten sarimbit saestu kathah kalepatan kekirangan nyuwun pangapunten. Kawula akhiri wallahul muafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purna atur pasrah saking panjenenganipun Bapa Saroso dalasan Ibu Poniem ingkang sampun tinabosa dening panjenenganipun Bapa Wayudi daya-daya katampi dening panjenenganipun Gus Bapa Gus Indana Zulfa minangka sure saresa pancing saking panjenenganipun Bapa Sarmanto Ibu Sukarminingsih. Sasana saya pandhaywara kawula sumanggaken nuwun matur nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harrama syifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Dumateng ngarsanipun para pepunden, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang anggung mestuti dumateng pepoyaning kautamen. Panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para winasis agami ingkang rinten dalu tansah sumandhing pustaka suci wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating manembah saha ingkang kaantu-antu menggah sabda miwah pitutur luhuripun dumateng panjenenganipun para pangpreh pangemban pambating raja miwah satriya manggaling negari minangka pandam-pandom pangayumaning kawula dasih utaminipun dumateng panjenenganipun Bapak Muhtaram minangka songsong agung wonten ing tlatah Desa Pakerjo ingkang saduhu pantes sinudarsana. Panjenenganipun kadang Besan Sutresno nulinjih Bapak Saroso sekalan Ibu Poniem. Mandhapipun para pangarak pangomjong temanten sarimbit saking tlatah Dusun Galangan Desa Gendan ingkang saduhu pantes sinuba ing sagunging pakurmatan. Para pilenggah kakung Sumana Putri, para kadang Wreda Muda Tumaruno ingkang saduhu pantes ingkang saduhu winengku ing suka rahayu. Langkung rumiyin puja puji syukur mugi kunjuk dhumateng Gusti Kang Maha Kawasa inggih Allah Subhanahu wa taala. Krana sih wirasa dalah barokahipun ingkang sampun kaparingaken dhumateng panjenengan dalasan kawula hingga rikala wekdal menika panjenengan dalasan kawula saged makembal manunggal wonten menika papan kanthi manggi rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Shalawat lan salam tansah lumintu-lumintir dumateng titah linanggung ingkang dados panutan patuladan inggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang saestu kita antu-antu menggah syafaatipun awit rikala wekdal menika langkung linanggung benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Nuwun kawula nuwun kanthi rinambaran trajro ing budi rahayu saha ngaturaken sewu agunging aksama inggih awit pradapa keparengipun ingkang hamengugati nggih Bapak Sarmanto sekalian Ibu Sukarminingsih kinen hanami menggah wasing gati lekasing sedya ingkang luhur saking bayipun Bapak Saroso sekalian Ibu Poniem lumantar bayipun Duta Caraka nuninjih Bapak Iswahyudi. Minangka purwakaning atur kepareng ngaturaken sugeng rawuh miwah ngaturaken abing panuwun ingkang tanpa pepindhan. Awit rawuh panjenengan lampah panjenengan sampun manggihi kasembadaning karya kanthi nirbaya nirwikara boten wonten sing pringga bayaning marga. Panjenenganipun salajengipun estu katampi kanthi birawaning manah. Salam takmipun ingkang hamengugati nggih kadang Besan Sutresno. Lumantar panjenenganipun Bapak Iswahyudi kanthi mekaten kawula tampi kanthi alaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Iswahyudi ingkang satuhu kinurmatan megah lekasing pangandikan panjenengan hamasrahaken temanten sarimbit nulinjih Nimas Ayu Oni Kurnia Rosyidah Atmojo Putri panjenenganipun Bapak Saroso sekalian Ibu Poniem ingkang mijil saking tlatah Dusun Galangan Desa Gendan ingkang sampun kajatuk rami kalian Dimas Bagus Rizky Santoso Atmojo Jalu panjenenganipun Bapak Sarmanto Ibu Sukarminingsih ganti mekaten mbok bilih sampun dumugi titi wanci tumapa ing gati pramila kanthi pinayan rahmatipun Allah kanthi hasesanti bismillahi tawakkaltu ala Allah temanten sarimbit kawula tampi kanthi asta kekalih ingkang salajengipun samangke badhe kula aturaken dumateng baipun Bapak Sarmanto sekalian
Ibu. Ingkang salajengipun saestu nyuwun pangestu dumateng para rawuh sedaya. Utaripun dumateng kanjengipun Kadang Pisan Sutrisno. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah ngijabahi dumateng temanten Sarimbit. Anggenipun badhe nindakaken bagus sangat ingkang enggal, anggenipun mbangun brayat enggal. Mugi tansah pinaringan saking asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sakmangke pinaringan antut runtut rerentengan, pinaringan tentrem ayem dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya robbal alamin. Dene atur ingkang salajengipun saking kersanipun Bapak Sarmanto, baikipun Kadang Pisan Sutrisno podene parak pangobyong temanten Sarimbit saking tlatah dusun Galangan Desa Gendan kasuwun hanya kecakaken anggenipun lelenggahan ngantos paripurnaning pahargyan prasaja wonten ing siang punika. Mbok bilih pahargyan siang menika sakmangke sampun paripurna panjenengan kersakaken badhe nyuwun pamit saking kersanipun Bapak Sarmanto tebih saking raos panundung panjenenganipun namung saged ngaturaken sugeng kundur mugi lampah panjenengan awit menika papan ngantos mugi dalipun suwang-suwang tansah pinaringan rahayu wilujeng boten wonten pringgo bayaning marga. Ananging saking sanipun Bapak Sarmanto kersa sakmangke nyipeng wonten ing dalemipun Bapak Sarmanto boten ketang setunggal taun. Keranten mangke dalu sampun tahun baru wonten warsa enggal kangge estu angger-angertaken anggenipun kekadangan pasedherekan antawasipun Dolok kaliyan Galangan. Ananging mbok bilih wonten jejiban sanes ingkang kedah dipun ayahi saestu panjenengan Bapak Sarmanto namung ngaturaken sugeng kundur. Ingkang salajengipun kawula minangka puput wonten ing atur mbok bilih ageng kula ngaturaken menggah atur panampi pasrah temanten Sarimbit kathah kekiranganipun kathah kirang subasita ingkang singlar dumateng reh tata krami kalonyon agunging samudra mangasami ingkang tanpa upami. Usana wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purna tata cara upacara lung tinampen atur pasrah panampi. Sedaya-sedaya sehat mojo penganten kekalih katuntun kabayang dening Rama Ibu sekalian manjing ing sasana wiwaha.